Dasi disolasi. Solasi nah. Disolasi. Dasi disolasi. Ayo seminar ulo gede iki. Sopo sing gelem? Ayo sapa sing gelem? Ayo. Nang desa opo kula ana ulo ucul kate ngemplok Mbak Heri. Ulo lanang soale. Pokoke awas dibulut lho. Bulut iki wis. Awas dibulut lho. Awas dibulut lho. Kurang gede sake. Sake kurang gede sajane. Sake gabah ngono. Sake kilo iku ya. Iya. Iya, sake gabah sajane. Iya, iya. Kok jam piro iki, Mang? Ya lu waran gaya keselamatan iki ya cucuke sampe ngono om iya ya saket ya sek sagaba ayo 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 pesta iki pesta ngono sik Masakan Mbak Pon iki. Heeh, sama Mbak Airi Mas iki. Mbak Om. Langsung. Semoga aku turu mang terus cek apa kendeloe ana alur kursi tok e. Terus.